para siswa, kepanggih malih kalian kula ana ing video terampil basa Jawa. Ana ing video iki mengkone para siswa bakal sinau bab basa krama lugu kalian basa krama alus. Nah, langsung wae semonggo para siswa nggatosaken menapa ingkang dados andharan saking kula. Tujuan pembelajaran setunggal, peserta didik mampu menyusun kalimat menggunakan basa krama lugu. Nomor kalih, peserta didik mampu menyusun kalimat menggunakan basa krama alus. Nah, ana ing video sadurunge Pak Sarji wis ngandharake andharan bab unggah-ungguh basa Jawa ananging bab basa ngoko, yaiku bab basa ngoko lugu kalian bab basa ngoko alus. Nah, ananging kangge siswa sing mbok menawa durung nggatekake bisa klik link sing ana ing kolom box description. Para siswa bisa sinau melih. Ana ing video iki Pak Sarji bakal sinau bab basa krama lugu kalian bab basa krama alus. Nah, sing sepisan bab basa krama lugu. Basa krama lugu yaiku basa kang wujud tembunge migunakake basa krama madya. Dadi kabeh tembung utawi kata iku migunakake basa krama madya kabeh. Lajeng basa krama lugu iku lumrahe digunakake kanggo guneman utawi omong-omongan antarane sepisan bocah marang wong tuwa. Nomor kalih, priyayi sepuh kang wis kulina. Lajeng nomor 3, andharan sarasehan utawi saged khotbah lan sak piturutipun. Nah, iku bab basa krama lugu. Lajengipun basa krama alus utawi bisa uga disebut basa krama inggil. Yen basa krama lugu kala wau tembung-tembunge migunakake basa krama madya. Nah, ana ing kene basa krama alus yaiku basa kang wujud tembunge migunakake krama kang dikantheni krama inggil niku tujuane kanggo ngurmati wong kang diajak guneman. Dadi bedane ana ing kene yen basa krama lugu iku migunakake basa krama madya, dene basa krama alus mengkone basa utawi tembungipun migunakake basa krama inggil. Nah, salajengipun basa krama alus iku lumrahe digunakake kanggo sapa wae. Sepisan bisa kanggo anak marang wong tuane, murid marang bapak ibu guru, wong tuwa kang durung kulina, wonten malih priyayi kang duwe pangkat utawa jabatan. Lajeng wong kang durung tepung, tepung menika kenal. Nggih. Nah, ana ing kene Pak Sarji uga nulis bedane bab basa ngoko, basa krama madya kalian bab basa krama inggil. Ana ing nomor 1, basa ngokone aku, basa krama madyane kula, basa krama inggile adalem. Jadi antara basa ngoko, krama madya kalian krama inggil iku beda nggih para siswa. Nah, coba nomor 2. Basa ngokone kowe yen diubah ana ing basa krama madya dadi sampeyan. Lajeng basa krama inggilipun panjenengan. Iku basa ngokone tuku, basa krama madyane tumbas, basa krama inggile mundhut. Dadi beda nggih. Ngisore niku nggih ana bedane saking basa ngoko turu diubah ana ing basa krama madya tilem, lajeng ana ing basa krama inggil sare. Lajeng ana jeneng niku basa ngoko, basa krama madyane nama, boten nami nggih nanging nama. Lajeng yen diubah ana ing basa krama inggil dados asma.
Nika lajeng pungkasan basa ngokonipun nganggo yen diubah ana ing basa krama madya dadi ngangge lan ana ing basa krama inggil dadi ngagem. Nah, nika bedane antarane basa ngoko, basa krama madya kalian bab basa krama inggil. Mengkone isih akeh banget para siswa contone nika. Nah, lajeng kepriye wujud ukarane? Nah, monggo dicermati bareng-bareng. Nah, coba iki Pak Sarji wus njlentrehake ana telung kalimat utawa telung ukara. Contoh nomor 1. Aku mau tuku buku. Nggih, ana tembung tuku ning kono niku tak garis bawahi tembung tuku. Nah, nomor 2, kula wau tumbas buku. Dene nomor 3, panjenengan wau mundhut napa, Pak? Nah, antarane telung ukara kuwi ana bedane nggih para siswa? Nah, nek nomor 1 niku tembung tuku. Nah, tembung tuku ning kono nganggo basa ngoko. Mula ukara nomor 1 kuwi klebu ana ing ukara ngangge basa ngoko lugu. Mergane kabeh tembung-tembunge migunakake basa ngoko kabeh ana aku mau tuku buku. Nah, iku klebu ana ing ngoko lugu. Dene ukara nomor kalih menika kula wau tumbas buku. Tembung aku diubah dados kula menika klebu ana ing basa krama madya. Tembung tuku diubah utawa dirubah dados tembung tumbas. Padha tumbas kuwi uga klebu ana ing basa krama lugu. Dadi nomor 2 kuwi merga tembung-tembunge migunakake basa krama madya, dadi nomor 2 kuwi klebu ana ing basa krama lugu. Nah, coba nomor 3. Panjenengan wau mundhut napa, Pak? Nah, tembung panjenengan iku klebu ana ing basa krama inggil. Lajeng tembung mundhut iku nggih klebu ana ing basa krama inggil. Dadi yang disimpulke utawa dipun pendet dudutanipun nomor 3 utawa nomor 3 iku klebu ana ing basa krama alus. Dadi bedane iku biasane ana ing kata kerja utawa tembung kriya. Tuku kuwi basa ngoko, tumbas kuwi basa krama madya, dene mundhut iku klebu ana ing basa krama inggil. Dadi ning kono nggih para siswa bedane. Nah, coba ning kene Pak Sarji uga njlentrehake wonten telung ukara melih. Coba dicermati meneh. Nah, sakwise sinau, aku banjur turu ana ing dipan. Nah, kira-kira ukara nomor setunggal menika tembung-tembunge nganggo basa apa para siswa? Nggih, leres nggih. Dadi nomor 1 kuwi ukarane migunakake tembung ngoko kabeh. Sakwise sinau aku, nah tembung ngoko. Banjur turu, tembung ngoko. Ana ing dipan uga tembung ngoko. Mula contoh nomor 1 kuwi klebu ana ing ngoko lugu. Coba nomor 2. Sabibaripun sinau, kula lajeng tilem wonten ing dipan. Nah, nomor 2 iku migunakake basa krama kabeh. Ananging ing kono ana tembung kula lan ana tembung tilem. Dene tembung kula lan tembung tilem iku klebu ana ing krama madya. Mula contoh nomor 2 iku klebu ana ing krama lugu. Nah, beda karo sing nomor 3 para siswa, ibu sare wonten ing dipan. Nah, ana tembung sare iku klebu ana ing basa krama inggil. Mula contoh sing nomor 3 iku klebu ana ing basa krama alus utawa basa krama inggil. Nah, gampang to para siswa bedake antarane basa ngoko, basa krama lugu kalian basa krama alus. Gampang banget para siswa. Nah, cukup tekan semene sinau bab basa krama lugu lan basa krama alus. Mengkone para siswa saged
nulis ana ing kolom komentar menawa durung paham utawa durung mudeng. Nah, cekap semanten saking Pak Sarji. Kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.